Tape. Berarti ngono, aku loro telu. Nyok nggon aku cici jatahku kowe mau ngono. Iya. Ning yo gandeng aku wingi utang yo, wis kono pek. Oh ya aku ndatok saluk. Kuwi piye kuwi? Keno kelek lho Pak sing kuwi mau. Emah. Sing kuwi mau keno kelek. Sugeng dalu. Pripun Cek dalan. Ya rada teleke putih. Hah? Keleke putih piye? Teleke putih. Delek bute iki piye maksude? Maksudnya ki awake ki rada gregesi tapi teleke putih. Oh, wis mbuh aku radong kowe. Sugeng dalu Mas Walu ya. Sugeng dalu Dik Yusuf. Sehat Kang Mas? Alhamdulillah. Aku seneng ya angger ngenomke iki. Aku angger dinomke ini rasane malah kecut. Ayo dinomke iku kudune ya seneng kok ya tegese iki melu ngenomi. Ya, Mas. Wah iki Pripun? balene jos Nangge. nganggo Kayak disapa sik kae para warga. Sugeng dalu sedaya para warga ingkang sampun rawuh wonten mriki sehat sedaya nggih. Akeh banget ya Pak. nah, wayangan kok padake. Nah, lah nek ora wayangan apa jok kersa lenggane. Ya sasare ya nek nonton Mas Yusuf, pene Mas Yusuf kata sanget. Wah ya isih kalah akeh karo pene Mbak Elisa. Kathah sanget. Enggak. Lho kok kathah sanget. Lah ya aku salah, Bapak ki aja nesu-nesu karo anake wedok tuh jangan nesu-nesu. Aku ndek anak kono iki bojo kemayangan. Piye? Mirip boten Pak Bu kalih niki bapak kula. Nah yang nggih tesih 11 12 to ganteng cantike niku lho. Nah iya kowe 11 awan aku 11 malam padha. Pajane mbokku ki ning endi to Pak? Aku ki bolak-balik goleki mbokku gak ketemu. Jane aku mirip bapakku ya ora pati yo. Ora blas malahan untuk ngarani blas. Mbokmu cetha mati wis taun pira? Lah kok mati? Apa wis sepuh apa? Wong mbokmu kudune nyusoni kowe, mbokmu mati dadi sing nyusoni malah aku ngono kok. Apa ya iso nek kaya ngono. Lele mati tuh piye kok ya langsung mati nyusoni kok mati? Lah ya mbuh wong biyen ki mbokmu ku ya mung sepele kok. Sepelene piye? Lah ya mung kena baut 10 kuning tememplek truk dadi ya. Iki jenenge kecelakaan kok ora. Ora apa-apa, sing penting kowe iki anakku. Iya, ya nuwun ya Pak. Biasane ya aku mbiyen ya dikeloni ibu ning kandeng ra ngerti ra tau reruh li ngeloni ya bapak sing sok ngeloni ya Pak. Andane kok. Ning ngrumati aku tenanan. Kowe iki mbiyen ngeloni ya kudune mbokmu ning gandeng ora ndek mbok ya aku. Piye le ngrumati aku Pak nek aku turu ngono biasane piye? Malah turu kowe iki angger kepiye kowe tak pernah nenek sing kurang kepiye. Kumulmu kemunggahan tak drukke. Kemulmu kemedunen tak unggahke, angger tak drukke kok kene ketok. Angger tak unggahke kok kene ketok. Gregeten tak lempit kemulmu. Tak kira to. Ayo sing cupet ki kemule kok ya Mbah ya. Iya. Wah, duwe. Kula niku ndek anak ngeten iki ngrejekeni. Lah nggih. Lah ora tau leren aku nganggur wis wareg wis ora wis tenang aku. Tak wet-wet. Diwet-wet ya Pak. Pek nek misale ketemu ngono ya tak jangan-jangan ki apa. Tenan saka Kesenenganmu. dan aku jangan lodeh. Jangan lodeh. Biasane di jerone apa Pak? Tak takoni jerone jangan lodeh ki apa? Lah ya krikil apa watu. Jangan lodeh ki ya kluwih dionceki. Kluwih ya kluwih dionceki. Dicacah. Cacah. Cemplungke. Cemplungke. Terus apa melih? So. Godhong so. Nek terus men saya enak iki nehno tetelan. Tetelan. Tetelan apa iki? Ya gedhek apa-apa. Kok tetelan gedhek. Balungan. Balungan apa? Balungan apa paling mbok senengi balungan apa? Ya limasan aja glu. Kaya sapi apa kambing Ya ngono kok. maksudnya iku lho, kewan apa? Rasahku kan balungan. Apa piye? Awake dhewe nang kene iki nderekke punyane Mbok Cange. Nggih, kalih Mbak Limbo. Monggo kene iki lurahe asmane ngerti? Asmanipun Pak Caturbo. Menika ingkang lenggah ngagem rasukanipun kemeja wernane biru pate. Catur.
kuwi ana tegese. Nggih, kok gleleng Bapak catur. Sik, Mbak. Mengke riyen wae asmane sinten, Pak? Catur Wibowo. Pak Catur Wibowo. Ana artine. Heeh, nggih. Cah iki cakep, tur ki tur lomo. Waduh. Cakep tur lomo. Kuwi iki kuwi. Wah. Wa iki digawa catur, cakep, tur lomo. Kuwi apa sing digawa? Kudelokan nah ngono kuwi. Ora urung ming pembentukan. No bae lho Bapak. Matur sembah nuwun sampun saged nimbali kula saged sowan wonten Patuk mriki nggih. Patuk. Patuk. Lurah. Lurah. Patuk. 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 Tok. Truk. Truk. Tok. Truk. Oh. Nek- Tok iki rada pekok itu lho Patuk itu dikit bukan. Nek patok iki sing cok nggo anu wedhus anu. Oh patok itu. Nanti Patuk. Patuk. Oh Kene iya. iki bathuk aja tok ganti bathok. Patuk. Ayo karang basa Jawa akeh banget kok ya Pak. Iki sing rawuh ki lurah-lurah kabeh. Sedanten menika ingkang lenggah. Ana Pak Widodo. Widodo nggih. Ana Pak Eri, ana Pak Komplit pokoke Komplit, ana nggih. sing jenenge Pak Catur. Piyayi lurah sing gagah gedhe dhuwur ndrek ipel-ipel iki Pak Lurah. Apa, Mbak? Apa, Mbak? Gagah. Pak Lurah Catur. Piyayi gagah gede. Gagah gedhe dhuwur ndrek ipel-ipel iki Pak Lurah. Endek ipel-ipel niku lho ya Yeah. piyayi bagus. Ngamer, anu Tur ngamer. ya berwibawa. Ning Sembodo. Sembodo. Apa-apa ki ora awel. Nggih. Tung-tung Sul. aku teko. Jaluk pira? Wae Mbah Waluya ngono. Ah nggih Pak Lurah wis suwe ra ketemu. Nggih aku wah kok anyar Pak Lurah. Lah iya. Langsung dineke Dikasih. jakete anyar. Jakete anyar. Iya. Dikasih. Metu karo bojone kok ayu ket biyen. Tak pikir arep dineni. Ora. Ayo ora segampang kuwi kok ya Mbak Waluya. Sampai kira ya nganggo mengguyon. Iya. Jadi acaranipun menika rasulan nggih Mas Yusuf. Napa Hari jadi. Hari jadi. Hari jadi jadi. kaping Kaping 94. oh Sangang doso sekawan. Sekawan. Oh nggih, menika Iya. saged nglempakaken sedaya para warga. Nggih. Matur sembah nuwun pokoke mugi-mugi ingkang rawuh diparingi keselametan, paringi Amin. rejeki kathah sehat sedanten mawon, boten Amin. gula biji-biji setunggal mboko setunggal. Amin. Kinerkahan. Iki gandeng iki ra adem. Niki adem. Nek sumuk, nek umpamane sumuk gedho. Kepet-kepet. Ya betul. Tapi niki gandeng niki Apa? tasih sembripit Aku seneng nek muni nek do sumuk ya apa kepet-kepet ngono. Kepet lho, kok salah kaprah kuwi kok. Iki lho Mas Yusuf gini loh maksudnya ketipasan kalau adanya kertas apa kardus kan ini kepet-kepet orang bilang. Ya. Kepet. Kepet. Nek kuwi artine kuwi nek kene tok kepet-kepet kuwi berarti kuwi minuman, Nduk. Aku minuman. Ngawur wae. Kepet minuman lagi reti aku. Sesuk tak ngerasake dulu. Iya, sesuk anu kayak ngene. Je, menika caos panglipur, Lah kok iya. menawi kathah ingkang sampun mlebet pamundutan-pamundutan saking warga napa-napa nggih Mlebet. Iki apa ora anakku ki nek omongan aku ki kudu ngadep bodrek iki. Lah ngapunten lah ya mbokku ki sapa to pancane? Walah. Kaya iso bentukanku kaya ngene, omonganku kaya ngene. Aku ki ya ora ngerti, aku ki meng kaya ngene kok duwe anak ayune kene ora saking polahku ora ya ora. Mbah Waluya ki wis ora karu-karuan. Iya. Iya. Heeh. Ya. Sing baku pandonga panjurung pandonga kagem warga ing Kalurahan Pathuk sampun katuraken nggih Mbah Waluya Mbak Elisa. Iya, Ki mau saweran sing wis mlebet. Ki mau. Mlebet. Sugeng dalu Mas sak rombongan mugi pinaringan sehat lancar saking Ude Kambing Mara Mulya panjenengan Pak Mulyanto. Nggih. Nah, Mulyanto. RT Ndaraman RT 2 Sri Martani Piyungan Bantul. Nyiapaken hewan akekah masak gule ya tongseng sate juga nasi box siap diantar sampai tujuan. Nomor HP 0857 4701 0987. Matur sembah nuwun nyuwun pepeling. Ya. Sugeng dalu Masda kula Jack Haryanto MC Turi Sleman nyuwun caping gunung kalajengaken jola joli.
mumpung bintang tamune Mbah Waluyo kalian Mbak Elisa. Matur sembah nuwun, salam sehat dan sukses selalu. Transfer 500.000. Ora elok Mbah lho. Ora lah gur transfer. Ora ya iso ditarik. Ora ngono nggih. Soale drongkel-drongkelane angel nek ditransfer. Iya. Heeh. Nah, terus dari Dek Teo Purwosari nyuwun lali janjine. Ya. Ha iki lho Mbah Waluyo. Apa? Oh. Romomu ya rawuh. Oh, sinten? Pak Haji Saidi. Wah, Pak Haji Saidi iki saking Gambe. Nah, mriku lho kae wis lenggah ning kono yaine wah. Pak Haji Saidi, waduh sugeng dalu Pak Haji. Sampun ngantos kesupen binjang mirsani malih. Heeh. Wah, jane piyai luar biasa ning emane kok arep nanggap rong sida-sida. Derek. Biyen wis tau nanggap bintang tamune 12. Rolas dhisik. Iya, wah. Gayeng banget. Nyuwun caping gunung kalian gubuk asmara. Oke. Pakai jula-juli. Ya. Nggih. Selamat sukses ulang tahun Kelurahan Pathuk yang ke-94. Ya. Nah iki kagem Mbak Elisa 100.000 iki dari Bang Surya AC monggo. Oh ngaten, saestu wonten tulisane. Ngapura lho Pak. Kagem Mbak Elisa. Mbak Elisa to? No, sik ndelok. Kagem Mbak Elisa Urtenane. Yo di ngapura iki tak simpen ya Pak. Lah iya simpenen. Ya, sik kagem anu Pak Waluyo mboten. Ora sah. Enggak ada. Oh, lah, iya. Aku wis ora butuh nek amplop kok ngono ki. Tenane. Ben lewat transfer wae, mandot transfer mawon. Mbah Waluyo. Nesu. Aja gelo atimu sik to. Apa? Mau sore aku arep tekan kene iki. Iya. Pak Haji mesti aku weanan karo Pak Haji Saidi. Ha iya. Mungkin dalu kula nyusul Mas Yusuf. Oh nggih matur sembah nuwun. Nah, mungkin dalu Mbah Waluyo kula enten bagiane dhewe nggih Mbah Waluyo. Nah. Mungkin nek kula kesupen ken nagih teng kula. Ngoten niku dawuh. Lah, Ora leda-lede lho. Leta-lete piye to iki ming aku yo ming ngomong mandat. Engko tuas aku rono pundi Pak Haji Saidi sing ngomong sapa? Halo. Lho, wis lho Tenan, apa gini lho. Ampun, Ah diwakilke aku apa piye, Pak? Oh, Apa bapak dhewe? Apa? Lho. ngisini kowe iki yo ngisini sini kok kowe iki jane yo. Wis lho, Wong iki lah. aja Pajake wong tipis. aku ki arep srimian rapayu kok aja sok kok ngono kuwi pinten to, Pak? Lah kene yo. Iya. Jenenge wah wisan. Sinten malih monggo mumpung sing ngisor Pak. Sisan. Iya. Nuwun Pak Ji. Wes pokoke ya Berkah barokah. Sampai laris dane. tunduk laris. Eh, sing kono rasa suwi-suwi. Mbak Elisa, Nggih. sing dari Bang Suryasi itu tadi dibuka dulu. Oh iki dibuka riyen nggih. Dibuka dulu mbok menawa ono. Tiwas jero Pak lek ku nglebokke. Kuwi duit negara lho. Kok tok dele ngandeng pawuan. Pawang piye to? Karepku ben manak Pak. Sembrono. Lobika nggih. Nisik tesih segel nggih niki. Iya, Gelang. Lho niki walah kathah Mas. Piro? Walah pinten nggih niki? 1 2 3 4 5 sekawan. Oh ya 400 berarti. 400. Berarti iki nek digenepi iki 5. Ayo. Terus piye lek ngene piye Nah, carane? ngene carane. Kuwi ra papat to kuwi. Papat. Digenepi 5 nyogawanen. Nggih, Nah, terus? 5. Terus ngene to, 5 iki diitung jiro lupat 5. Oh, Nah, ngono lho ngono. ning aku. Ngene ca 1 Jiro 3 4 5. Nah, nek ngono kuwi. Nah, aja dikempit nek dadi tape. Berarti ngono. Aku Nyo, loro. Telu. Nyok nggon aku cici jatahku kowe mau ngono. Iya. Ning yo gandeng aku wingi utang yo wis kono pek. Oh, ya kok ndatok saluk. Kuwi piye kuwi? Keno kelek lho Pak sing kuwi mau. Emah. Sing kuwi mau keno kelek. Enak ra? Iki tak deleh Tapene. kene siji, tak deleh kene siji. Lah sing diemplok mau. Lho, iki rak duit jagung. Iki duit pitik. Kowe nek tak mur jagunge katoli pitik. Nek Oh iya iya. Iya. Iki Kang Bundi Rumien caping gunung. Ki ana neh kok, Mbak. Oh, Eneng neh. apa? Saking Pak Delare. Eneng neh 500. Dalam kurung kotek RT 22 salam kagem warga Pathuk Sumber Tetes khususipun. Nah, menika saweripun 100.000 kagem Mas Dalang Mbah Waluyo mboten sah. Pen berapa? Dalang kowe. Iki duit anu Mbah iki. Duit
gilingan gabah. Ah iya. Wing Hmm. hati-hati lek nggo dhuwit ku nek tiba pecah dadi eketan lho. Aja iso ngono. Kaya apa ya ora, heeh. Sing caping gunung dhisik mawon Nggih, Mbah Waluyo. permintaan terbanyak. Iya. Lah, karo tak dombengi yo Mbah yo. Karo piye? Tak dombengi aja. Jula-juli kudu semangat, tak dombengi. Dombengi. Bawane Mbak Elisa karo ngejak sinden seputra daerah Kapanewon Pathuk. Niki gesek tengah niki Cilo Iya. nomor sekawan. Iya, sing ora iso kalem kuwi. Iya. Sik ogah wae iki. Mbak Fia. Mbak Via. Alah ngerti pentas ning desane dhewe yo nganggo kuku-kukunan barang. Andang. Kuwi apa ora ngenengi yo kira-kira Oh, ora iya. marake lara ya. Alah yo. Ben Iya. dadi bintang daerah Iya. ngono ya. Ngadeg Mbak Mbak Via. Pia Pathuk. Wah, jan. Nggih. Kajenge krasa ngoten lho nek demoki. Oh. Oh, ngene iki lho, Mbah. Iya. Krasa to, Mbah? Kaya bojoku ki ya pasang kuku gedawan, rekane ya ngucek moton, matane dhewe malah kuat. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang, Mbah Waluyo, Mbak Nggih, iya, Elisa. Dong. Iya. Sing dalu. Sedaya warga Pathuk mriki. Tanggamu dhewe, Mbak. Nggih, kula nggih mlebet Omahmu nggo ndi nek Pathuk kene? Sik. Mriko terus mriko nggen kula dalan anyar. Oh. Ajeng ten Sambi Pitu. Oh, sik menggok-menggok ngono kae. Nggih, Gunung Kidul dalane menggok kabeh, Mbah. Lah iya. Nggih. Menggoke mengiwu karo nengen ning, Mbak. Lah iya. Ya iso gedhe, iso cilik, iso munggah, iso medun, ning ora obah. Obahe ya kala mangsa wae kok. Anu caping gunung Mbak Via. Iya, Iya. heeh. Mbak Via ki suarane lantang. Kok lantang kaya wong lanang. Iya. Via dawane sapa ta Via sapa? Alfiana Saputri. Oh, Alfiana Saputri. Nggih, Mbak Alfiana cobi. Jenenge nek sapune to. Enek Ning kok ora resikan. resikan ya. Lah iki nggo nyaponi barang-barang sing ora resik-resik kuwi. Oh iya. Suarane. Ketok nek wong gunung ya, Men. Iya. Ora ketok nek tegas. Tegas ki tegese sing nampa ku ya gampang kepenak. Iya. Ayo, saben bengi ya. Saben bengi Lala. nyawa Ya, Mas Waluyo. Jenggleng kok, Mbak. Aku ngerti nek ora arep dijengkleng dadi aku ya meneng wae kuwi. Wong ngene. Oh dasare kecelik kok. Ora aku ngerti. Ora ngerti. Iya. Nana. Do re mi fa. Ayo. Di ana Do re mi Do re mi fa. Solas. gamelan no. Do re mi fa. Wah, aku ben kok monggo. yen memajang among karo janar kuning Terus main dengkek boyoke. Kaya aman, Pak. Ah, aku anu lho, Mbak. Aku ndek alat pijet sing listrik lho, Mbak. Ngendi? Neng omah lali rata gawa. Wah, aku kalah karo nang PU. Apa wi? Setum kan nek gelem mijet. Iya. Dore. kembang wae Mifa. wetan gunung
untuk Aku basa muni apa? Aku muni apa? Ojo takon baleni aku. Gak aku nek Aku baleni. muni apa? SEC MPAK. Kuwi ora salah, kompak karo sempak kuwi rada konconan. Oh, Karepe konconan. kompak ana seme kuwi semangat. Oh, Semangat karo kompak, sempak. Mbah ngono ya. Mbah, Hmm? jenengan nganggo kompak ora? Aku seneng sempake kuwi aku Malah ceklek. Kompake mboten. lah jare semangat karo kompak. Ya ta, kok ora padha karo Mas Roni. Padha kepiye wong le ngethok we beda-beda kok. Pacita. Ora tak disiki. Pindho weleng, dipindho wis kacek. Pindho apa? Ya sing ganjil no, aja sing genep. Iya. Ki manusia sendok ya rawuh sak rombongan. Rawuh matur nuwun. Gayeng regeng. Iya. Nganti ora entuk papan wing tresna budaya ning ndi-ndi mesti teka. Terima kasih matur nuwun Kamsia. Apa kamsia apa? Kamsia matur nuwun basa Cina, thank you basa Inggris. Oh iya. Tampiasih basa Lombok. Nah, Apa? Tampiasih basa Lombok, matur nuwun basa Jawa. Oh iya. kok iso ngenti-ngenti ya? Nah, latihan kok. Lho Mbah Waloyo ki bintang tamu lintas Lintas internasional. Mulane. Oh, mumpuni. Aku ki ning Lombok ki 20 taun. Wih, jan. Basa Lombok karo basa kene beda. Bedane. Ami 3000 nun 1000 Pak Lurah. Basa Lombok niku nek mlaku lampak. Lho padha. Nah iya lampak. Ning nek pipis basa Lombok ki menek. Ora percaya mula putuku saka Lombok. Menek Mbah menek Pak angkatmu turu yo ora iku. Walah menek. Menek. Iya. Ayo Mbak Fia yo. Panas udan. Mas Juang tak dombengi. Panas. Parian. Oh, parian. Sing kon parian piye go genti nek sinden aku wis Wis tuwa. bolak-balik. bener. Lah ngono kuwi lho dadi ki adil. Adil. Iya. Seneng aku nek kok ngene iki. Ayo. Aku ya sedelapan. Aku sedelapan rame setuju. Sedelapan iki setuju Eh banget. aja mentrok sing nyelentrem dhisik dhewe ayo. Ya. Kayak ana mic, Mbah, kayak ana mic. Mbah. Ayo. Ki Aji Cermo Jaya Dombeng, ayo. Ayo parian. Ayo, biar Nyong. cerdas. Ayo tak Nyekel dombengi. mic. Nano. Ayo apa? Ayo pathuk iki. Nggih sinten niki Mas Dara? Kalyo warga kelurahan Pathuk. Tuk. Aduh. Oke. Dipaikat. Ge wis mic ki le nyewa ya. Ayo. Kowe Celak dicekel. larang ya, Pak. Ora. Wis saya suwe mundak sewane. Gak Ayo, ayo. Ji. Sing gampang. Tuku terasi apa tuku uyah ngono ayo. Aku gethuk. Nek kowe nek tuku gethuk, kok ana tembunge patruk. Ayo. Tuku Malah gethuk bisu. ora bayar. Ayo. Nano. Gak ayo. Mangan gethuk Nah, Gethuk. makan gethuk. Mangan gedhok. ning Boyolali. Waduh ae. Warga Pathuk. Warga Pathuk mending. Ayo apa? Ya, ayo. Entok Eli lho, ayo. Masule sih yo njlomprongno. Tak dombengi Mas. Ya mikir larang kuwi. Apa mau? Warga Tibane Pathuk. tibane li ya. I.
tibake li ning aja seru-seru. Ayo. Merah rejeki. Duluke burine. Mas Sulis sing bar ngasta bar mayang. Ya, Mas Sulis. Wis DP sigra.